putri. Kia cuma mereka dampar pinajang dan prayitno ing tindake kakanti romo ibu pindah negira pingap sari hanya dong sagunging trungo sagung poro Mugyo antuk bagyo mulyo kasembatan awit rumentaing Gusti dumugi jana haloko kawis toro pilih sakti yang ada putri pinanakan diri kusma ngayu roro nururo kofifah usaha amin diri kubata rahiku buku matohir terlebunur aliyamus dukuki ukenanin ujik sasoto kuko coro kebaran ketempatan toro putri domas nimas domas ikan, nimas domas suci nimas domas frida, nimas domas diana monggo tidak tumuju ing sasono sekawit domas frida, nimas domas suci nimas domas diana adalah nimas domas ikan. Saku keluarga kepada monggo pandera akan menerangkan di jawa titik kalah menikah katur dimatang sang subo manggolo pinarakan dinding ini mas surti monggo keparang toto toto hangandi sang pinanganten kakung tumujuing sasono upo coro saku keluarga hawit saking owah gingsiring jaman kaamba limalih hawit saking owah ging siring jaman tindakira sang pinanganten kakung kairing ungeling lelagon janji suci sagung keluarga kawis turu pilih sang pinanganten kakung pinarakan dinding Usman Abagus Aris Mustain keparang us ka amping-amping dinding buku telah ibu buku sugito telah ibu rakina us dumugi yakni kang tinuju ing sasono upacara keparang ngaturaken abing panuwun katur dumateng sang subo manggolo pinarakan dening Nimas Surti matur nuwun sanget monggo Nimas saged jengkar saking rido panjenengan matur nuwun mugi mboten kata lompat katur dumateng para putri domas Nimas Domas Ika Nimas Domas Suci Nimas Domas Paripurno iya kumlawe astani pinanganten kaku hangandi sang pinanganten putri peratan dani bilih sang pinanganten kaku tansah mikul dhuwur derajat ing wanut iya tomo paripurna anggen nira kadherekaken jengkar saking papan panggah kepareng sak mangke bagi jajar sumandi kepareng pinanganten kaku jumeneng sisih kanan dening pinanganten putri jumeneng sisih kering siok gue ganti sang pinanganten sari bit kadere akan temu jing sasro pinajang doyo tanggaping sasmi itu sang buku panggu ganti pinanakan dinding buku mato hir tindak sengajingi pun ikan putro sari bit kepareng hangas to pucuk iksin dur dini ibu pinanakan dinding ibu nur aliyah tindak sang wikingi pun ikan putro sari bit kepareng hanya pengipami jangan ikan putro doyo-doyo
sang bapa telah ibu pamungkah jangan jengkang putra ini nambaran penggalih kang suci. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi akhalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayat sadaqallahul azim. Lan sawijining tondo-tondo panguasaning Allah nggih mripta kekutangan ing asmara kangge panjenengan saking jenising panjenengan supados panjenengan gadahi rasa tetep ugi Allah mripta rasa seneng dan rasa katresnan tuhu menika tondo-tondo kangge piyantun kang ameng kalih raja paing sang bapa-bapa gadahi rangandhi keputra mugi-mugi umbiyane kang tinuju. Daya-daya buku aku ganti kadera akan lengkah wantri jampar minat jang keparang nampi lengkahing putro saribin bilang ajar kaku lengkah jejengku sisih kanan diri bilang ajar putri lengkah jejengku sisih kering adi coro meniku kapal sinepat adi coro bobot timbang keparang sang pamengku ganti animbang katresnan bilang ajar saribin daya-daya ibu pamengku ganti bilang ajar diri ibu nur aliyah agak yang para pekdi saru-saru ini nantiko Pak Ne, terus mungkin itu rosu panjangan anakmu sakronik ini Pak Ne. Iya putih, anakmu sakronik ini kodoh putih, kodoh putih orang tak pindah-pindah ke sini jilang-jilang kabeh tak rengkuk berkandang putih. Iya Pak Ne, ini kok dipusulkan setelah kursi mungkin tanpa wangkir lu bedo. Iya putih, memang orang kan tak sesuai rumpah terobak paripurno kangge nerangani bak kados nampi nang ngajak sare bidaya-daya bapa kamu gati jengkar saking papan palenggah toto-toto melenggahaken putra melenggah wonten ing dampar pinajang kanthi hanyep